kali ku ame sedang tahu apa tawane Kalau anak kita yang lain kita mulai pasar. Akhirnya pada yang berubah, yang mondo, yang sekolah, yang mondo, tapi yang berubah. Salah itu ada. Ini masih cek. Malah kok di sini malah cek. Raja kita mati raja. Terus aku tadi nanti lo. Malah 2004 jadi ul tak lah. corona sekolah itu larang cuma mengetra apa gitu. Yo dulu tuh kemana di Blawor, kan Blawor ya. Nah, masalah dadi ku wis Nah, sekolahnya tetap sekolah. Tapi kan nek bocah menat kan tetap nek dadi ku ya urung karuan nek. Tapi kan tetap sekolah lah ngono lho. masalah dadi ku yang membayai dhewe kok jarang dadi kok nggak mau pikir cuma iso berhaline iku lho iso kendhalekno antarane maune sinaune iku mbek orang Di orane padha karo sekolah kok masuk sekolah biasa. Biasa kok pengen orang enggak. Ini nek bocah menat kan orang butuh ya. kurang kan Yo pukul iku anggere ono ngono wis. ayo bah nanti lo bah Tak isinya. 18 tahun, 12 tahun yang mau sulang. Oke saiki koyo Ulangi berarti ini. ponakan dhewe nek. Anake to. Anake to iku Anjis. Maune jane kan ning SMP. Ya, yo ora Pak Arep boe ning Sanawi. Sanawi yo blurut to. Sagatuke. Butuh-butuh butuh ora. Pada sekolah di Sanawi. Dari sakatumu iku. Terus sekolah kadang ya ana seneng yo turu. Ning jero sekolah, kalau itu gurunya yang ngopo ngono lho. Iya. Aku teke Gurune ra teke. Lalu iki dimulai wong tuane. Mula-mula aku gak seneng Sanawi lah, seneng SMP lah. Salah masuk SMP Sanawi. Ya kan ngono. Bulat kayak lebaran. bocah itu anak ndek kesenengan. Kadang ada tontonan niku ya. Ora dicukup omah, dicukup maling perondan kan dhisik nganti bodhok turu ning lare pasar. Lare pasar sing mburi ora cangkruk ala iku. Turu kula ngambil bapake kan tempat. agar mulutan ya mulutan itu sama pengajian itu Pak Mayang organisasi mulut tak mayang. ini kanjeng kiai Iku yo perbanjel sekolah ning kono yo mbak ingin belajar. Rasan tau. Dengan tinggal dulu. nah wis seminggu lu kae rasa Totale no ya. seminggu Totale warung. seminggu